Nang moro nang gun dokter lah, wingi tak periksa tu dokter kaget. Lha pripun? Lah meng gedene meng sak mene. Aku yo muni karo dokter niki menembe abuh Pak aku. Oh ya, nek arep banter engko nek wis arep rampung bae. Nek isih pertama awal-awal ngene iki yo dinikmati sik. Yo alon-alon ditelateni. Nah yo ditelateni leren sik sak udutan. Iya. Bu, memperpanjang waktu. Memperpanjang durasi. Iya. Durasi lah. Sing dalu, Dok. Utuku biyen isih cilik. Saiki? Saiki wis enak nek mbumboni jangan, dadi wis. Utu wae, utu wae. Aku ngerti jalan pikirmu. Apa iso jangan putumu iki? Iso jangan apa? Jangan tanya ini. Iki jangan apa-apa iso. Tenane. Jangan tahu. Bisa toh? Ya iso empuk nek jangan tahu iki toh. Ripen toh. Ora oke. Kapan-kapan tak ngerasake ya. Wae nek aku wae. Kon jangan ke. Oh, jangan tahu iki mau lho. Iya. Iya. Alhamdulillah mengiki awake dhewe kepareng ditimbali ana ngarsaning para warga ing laladan padukuan kelompok kalurahan Giri Purwo kapanewon Purwosari Gunung Kidul ya nduk ya mak alhamdulillah antusiase para penonton para pamirsa ya luar biasa tenan wo nek kene iki tenan ya watone enek apa wae kesenian apa wae warga ing laladan kene iki mesti padha rawuh ya nyekseni ya mriksani ya sartane ya golek hiburan ya nentremke ati ya karo golek apa ki jenenge pangpilmu pengetahuan ya
mergo apa-apa ki mesti ana hal positife ana hal negatife. Yo yo dadi kudu iso milah-milih yo Mak yo. Heeh. Ya saderengipun ngaturaken kula nuwun nuluk salam wonten ing ngarsanipun para warga ing lalatan Madukuhan Klampok. Yo. Kalurahan Giri Purwo Kampanewon Purwosari Kabupaten Gunung Kidul. Yo Mak, heeh. Ngaturke kula nuwun yo Nduk. Yo. Ana ngarsane para pepunden, ana ngarsane para pinisepuh ing lalatan Klampok kene. Yo. Mbeng iki acarane apa, Mak? Acarane mau siang wis dilaksanani Nduk. Apa sedekah bumi utawa sedekah lebar panen? Ya, utawa iso diwestani rasulan. Oh ngono ya, Mak ya. Heeh. Tradisi rasulan iki ya adat turun temurun. Ya, saka jaman nenek moyang awake dhewe wis ana. Ya, iki tansah diuri-uri. Ya, Mak. Seranane ya nganake sedekah mau ya wis dilakoni kirab bergodo wis pirang-pirang RT 16 RT cacahe totale Nduk ya sak pedukuan 16 RT Mak. Heeh, ora luar biasa. Edian-edian pancen yo elok tenan guyub rukune para warga ing padukuan Klampok tenan kok Nduk ya. Iki jumlah kakan tertinggi sak kapane won Purwosari iki yo ning padukuan Klampok kene. Lah ono pira? Cacahe kurang luwih ana 317 kakak. Luar biasa. Heeh. Kuwi urung karo sing kakak tempel kuwi akeh banget. Iya ya, heeh ya bener ya Mak yo. Heeh. Ya pancen guyu purkune para warga kene iki luar biasa, antusiasme luar biasa. Heeh. Ketitik bengi iki ana ing adicara bengi iki para warga rawuh ning kene lenggah kabeh nyekseni pagelaran. Heeh. Iki ora mung pagelaran inggih purwa acarane ora mung sedekah bumi tok kok Nduk. Lah apa? Iki mau wis dileksanani ya kuwi pelepasan piyane Bapak Dukuh. Bapak Dukuh Padukuhan Klampok. Ya. Sopo Mak penjane Pak? Sopo sih tak golekane? Heh. Pak Margono. Ya, iki mau wis kepareng purna tugas nggone ngayomi para warga ing laladan Klampok kene. Iya ya Mak ya. Heeh. Muga-muga anggone sawise purna tugas penjane Pak Margono diparingi kesehatan bagas waras lancar rejeki ya Mak ya. Amin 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 Nduk. Dongaku wae lahir batin ya kanggo keluargane penjane Bapak Margono sak keluarga. Moga-moga tansah pinaringan lancar rezeki panjang yuswa sehat gangsar lancar. Amin. Nggone ngudi kelawan pangupa jiwa. Alhamdulillah wis purna tugas. Ya. Mongkari nyawang kahanane para wargane, guyub rukune para warga sak pedukuhan Klampok kene. Iya ya Mak ya. Heeh. Eh ya pancen panjenengan iki piyai sing luar biasa, ketitik iso nglumpukke piyai semene mbane iki nek pancen ora ora piyai sing dipercaya tenan tak kira tangeh lamun kelakone kok ya Nduk. Iya heeh. Panjenengane dadi dukuh ya wis suwe banget. Heeh, ket kowe urung lahir, kowe urung digawe wis panjenengane iki wis kepareng asta dukuh ana ing kene. Iya. 34 taun. Heeh, 350 taun kuwi suwe banget. Iya. Sak umurane galuh. Iya heeh. Ayo yo Mak yo. Heeh. Kejaba saka kuwi aku yo awake dhewe melu ndongake yo Nduk. Yo ana ing adicara. Yo adicara sedekah bumi utawa bersih dusun utawa rasulan bengi iki. Yo utawa sedekah lebar panen. Yo muga-muga jujur sempulur Sri Semana Buangkang mapan ing laladan kene nggone ngayomi warga ing laladan kene. Amin yo Mak yo. Heeh, sartane muga-muga Gusti Allah Subhanahu wa taala gampangke urusane para warga laladan kene. Amin. Muga-muga panen tahun ngarep malah kepara panen sasi ngarep lho. Adat saben ki sok ana sing panen ki setahun pindho malah mbok menawa kene setahun ping telu Nduk. Oh iya. Nggone dhewe kono ya kadang setahun pisan, kadang setahun pindho. Ya. Iki sebelah samping iki rak ya sawah. Ya. Muga-muga sesuk panene dukul dukut sewu tuwuh ngrembaka panene melimpah hasilnya apik kabeh. Amin ya Mak ya. Heeh, para warga sing padha nandur wulu wektu polo kependem polo kesimar polo gumantung. Muga-muga tansah diparingi gangsar lancar panene hasilnya apik kabeh ya Nduk ya. Amin ya Mak ya. Heeh.
Sembada Kang Jinangka, jumbo Kang Ginayo, Basuki Kang KSD. Ya, kuwi ukarane dungane Mbah Waluyo tok nggo. Ben kok ben gawe ukara dhewe wong. Oh ya, ngaturke sugeng rawuh wonten ngarsanipun nggih menika penyanyipun Bapak Panewu Purwosari dalu menika panjenengan Bapak Mahyu Ardi Nugroho SSTP MA. Ya. Ngaturaken sugeng rawuh panjenengan Bapak Haji Winarjo SHMSI minangka mantan Panewu Purwosari. Oh ya, panjenengan Bapak Heri Sukaswadi SHMH minangka asisten ADM umum Pemda Gunung Kidul. Ya. Panjenengan Bapak Purwono SIP MSI selaku pelaksana BPBD Gunung Kidul. Ya, matur sembah nuwun. Heeh. Panjenengan Bapak Lurah Kalurahan Giri Purwo matur sembah nuwun nggaipun. Ya. Pak Bapak Duko Padukuan Kelampok lan sedaya duko sekapanipun Purwosari. Ya, Mak. Ya, heeh. Bagi toko masyarakat Padukuan Kelampok rawuh kabeh. Rawuh kabeh nganggo seragam batik sarimbitan padha kabeh nduk seragam. Ya luar biasa. Bapak-bapake, ibu-ibune ya nganggo seragam kabeh. Cetha iki lamun pancen padukuan sing maju, padukuan sing ngrembaka. Iya, kene iki ya nduk kejaba saka kuwi kene iki kelurahan Kelurahan Ngendi? Kelurahan Giri Purwo kene iki uga kelurahan Mandiri Budaya. Welah elok tenan, heeh. Mula ana lancarane utawa ana tembange apa? Lancaran Desa Budaya, Nduk. Ya. Kanggo awake dhewe ngaturke raos kurmat sartane ngaturke panuwun, heeh, ditimbali ning laladan padukuhan kelompok Kelurahan Giri Purwo kene ya dionekke ya, Mak. Heeh, ora ketang sak ubengan rong ubengan yo nduk. Ya heeh. Mangga kanca-kanca lancaran Desa Budaya.
wis diaturke mak lancaran desa budaya. Saurunge nganti karo para paraga bintang tamu, sapa to bintang tamune? Penyane pepundhenmu Lek Waloya karo sapa? Karo Lek Suhin. Oh ya. Ya Mak ya. Ki saurunge yo ngaturke salam-salam sithik. Ya. Kanggo sedaya mawon para warga ing padukuhan Kelampok Giri Purwo-Purwo Sari. Ya. Ngaturke salam muga kanggo kadang muda-mudi Karang Taruna. Ya. Padukuhan Kelampok dan sekitarnya. Ya. Salam-salam kanggo keluarga besar Madrasah Aliyah Negeri 1 Gunung Kidul. Ya, sing kepareng nimbali awake dhewe. Rawuh ning kutuke awake dhewe sapa, Mak? Ya, penjane Pak Dukuh. Ya. Nalika semana Pak Margono ya rawuh ning gubuke awake dhewe. Ya, diderekke tokoh masyarakat ing Madukuan Kelampok karo tokoh masyarakat ya perangkat saka Kalurahan Giri Purwo. Ya. Nalika semana dikancani karo gurune awake dhewe penjane Pak Supri Sogol. Oh ya. Kakangne yoga-yoga kuwi. Heeh, kuwi. Ora dinut kok ningon dhisik kanduk. Ya ora. Ya kanjen lakone dhewe-dhewe. Heeh. Ngaturke panon uga kanggo paguyuban Mandagyu Pandemen Dalang Yusuf uga sing padha mirsani live streaming YouTube. Ya. Ning endi papan muga-muga tansah sehat selalu sugeng amriksani. Ya Mak ya. Heeh. Nggawa kaos ora. Nggawa kene ning stane ning cedhak operator live streaming. Ya. Goleki wae sing badhe ngersaken kepengin tumbas kaos, pengin mundut kaos, mang padosi tiange sing dodol niku rambuté kaya Petruk. Ya. Ya ya mayang wonge mung sarungan mung kaosan mang padosi mawon jenenge Kopir. Ya. Ya diaturi jumeneng sapa, Mak? Mbah Waloya karo Bu Suhin. Oh ya, di sepoti serampat. Aku suwe ora ngerti kelengere Mbah Waloya iki ora marem. Ya. Diaturi. Mangga, Cak. Saya nak
nguncalke apa kowe mau? Wes. Mula. Kowe cerita karo bojoku. Monggo kowe cecak karo bojoku. Tapi kok selfie lu, ketemu selfie nang gubuk lu. Lih, padha lanange kok semburu to, Dik? Ngapa to kowe? Sing crito niku Roni. Cerita apa? Cerita piye jelaske, jelaske. Sampeyan to nang gubuk selfie nganti jengking miring. Hey. Karo sapa? Selfie kali selfie. Eh crito nggih si Roni niku. Karo karo sapa? Kali selfie. Ora ya, ya selfie ning karo sapa? Kali niki. Niki ki pamite ki Reoni. Kan gitu. Sing crito Roni. Ora sik. Sik tak genahke. Mbah Waluyo selfie. Mbah Waluyo selfie. Ketemu selfie karo Roni niku. Selfie kali sinten? Eh sing ngomong sapa nek aku? Roni ngomong nek aku karo selfie nang gubuk. Heeh. Kowe kok aja cucuk tombakan, Ron. Crito ya. Tenan yo. Bojomu nang gubuk iki karo selfie nganti jengkeng miring. Ora. Aku ra iso apa piye? Tegese karo selfie iki ngene iki lho foto ngene iki lho. Kowe iki anu kok katrok banget kok. Selfie iki nganggo kamera depan, fotone karo Mas Roni. Boten mawon wong sore karo selfie kok. Lah ya karo Mas Roni nang gubuk nang karo selfie no lho. Wah. Bojo goblok kok diopeni. Ya goblok ning sing mumet aku. Ora Pak nek tak omongi to. Aku ki nang gubuk karo selfie, HP ku ki ra anyar. Kowe wingi baradol dele to. Terus aku tok tukoke HP anyar. Aku ki foto dhewe ki jenenge selfie, ora kok selfie anake sapa wong wedok. Oh, lah nek karo selfie ora ora nang gubuk kok lho. Terus nek selfie ki ngopo to, Pak Ne? Foto to. Foto sing foto selfie to. Heeh. Mbok yo meneh iki cetok to, Ron. Ron nek cerita karo mbok dene iki. Nek mau cerita anu Mbak Loyo nang gubuk karo selfie ngono. Karena nang miring jengkeng omah. Lah karang. Lah sapa ta sing mangke, Ron? Apa ya lho? Apa aku ra iso apa aku ya ngono. Ya iso ning beda. Ora kan. Ya apa? Selfie nganggo HP kok. Oh, nek selfie ki foto ta, Pak Ne? Selfie ki foto, kamera depan iki lho. Lah nek aku gelem muring-muring, aku ki diomongi karo sing jenenge iki. Oki. Heeh. Bojomu ki turu ning ngarep lawang karo Parman. Ngono ta? Ya ora. Nek aku muring-muring wis muring-muring kok biyen. Eh. Ora ngono, Pak Ne. Parman iki tegese Parman iki aku ki rak wingi rak bar lungan ro sampean kesel. Kowe iki turu karo Parman iki sikil ku tak parmine lho, Pak Ne. Ora kok aku terus turu wong loro jenenge Parman iki rak. Lah nek nek ping parmi kuwi wedok, lah Parman nek kuwi. Parman tegese iki. Salah paham meneh. Parem, parem. Sikil diparmi kuwi wedok ra apa-apa. Lah Parman nek masalah. Lah ya tegese Parman ki lah. Berki ora pangarupamu. Lah nek ana luputku sing gedhe pangapuramu. Iya Pak Ne padha-padha awak dhek wis wong tuwa. Apa meneh iki jenenge dina riyo kah lupute ya Pak Ne aku wingi lali urut. Iya lah terane ya. Ben cantik. Oh. Narek yo ngene iki lho, sayang-sayangan ora cocok tukar patu. Kene sayangku, wah. Iki bojoku sing ayu dhewe. Tenane Pak Ne. Kok nek dhewe. Dhewe. Ayu dhewe. Ya ning nek dhewe ana kancane ya mbuh. Endi bocah iki mbuh iki ya ya. Wah nek blereng. Iya, sugeng dalu Mbah Waluyo. Nggih, sugeng dalu bocange. Mbok singak biasa. Mboten niku bocange. Iku loro pati keblasuk wong sore iki. Nggih, sugeng dalu. Sugeng dalu Mbak Cangek nyun ngapunten kula menika
istilahnya kali bojo kula niku kecok reonian padu niku yogur kadang kala ya Pak ne. Nggih. Oh iya. Rakep kele bebojoan. Nggih, wong bojo kula niku arep kowe tak openi. Nggih. Wingi dek nyidang sing keri iki ya tak priksake nang gone dokter kandungan. Oh. Lah kok dokter iki pangling karo bojoku moko bolak-balik. Saking pasiane akeh kok ya. Saking pasiane akeh iki kula niku suhin. Niki Pak anu Pak dokter niki suhin sing ndi to ya? Pelayan anu ngono. Ah, aku rapati lali pun gue mlebu klub reksa barang tekan. Oh iya Bu Suhin kelingan aku. Acara kelingan apa nih? Kelingan. Orang saya tak kenane tau. Pak dokter biasanya dokter kandungan sing sok mriksa aku. Wah saking akeh pasien sampai dengan saya itu lali. Lah aku kan dek mana ya dituntun nang kene. Nah iya, barang tekan jero kelingan. Ayo. Oh iya. Kelingan iki Bu Suhin. Aku yo lah tengere napa? Aku yo. Lah tengere apa jare? Jare napase anu ki. Oh iya. Utuh. Iki Iki kulino diperiksa iki. Oke, yo ngapunten. Cah-cah ijen. Nyenyenge tok. Pak Dukuh. Nggih. Purna Pak. Sopo? Pak Margono. Pak Senggono. Pak sopo? Pak Senggono. Pak Senggono lho. Margono, nggih. Pak Margono kok Pak Senggono. Nun sewu ingkang Pak Margono ing mriki nggih. Oh nggih. Mbok cah. Sakniki diatur. Menika wau wonten sepaipun Pak mantan Dukuh Pak Margono kedah minggah Pak. Oh nggih nggih. Monggo diaturi. Pak DKH anu Pak Dukuh. Monggo Pak Dukuh. Nggih. Iya. Iki bareng pensiun ki dadi D2. Lho apa? Lho nek kon aku lurah Leren ki lurah Dongkol. Lurah. Lah nek Dukuh carik Leren carik Dongkol. Ning gandeng Dukuh ki D2, Dukuh Dongkol. Monggo. Wah. Gimana? Lah kok muni? Embuh nek tangan Pak Dukuh ki beda kok. Nyuwun mik anu mik. Mik. Wah, jan wis kok ora. Kok endi ki, Pak? Tengah mboten jero Pak nggih monggo. Ijin saterenipun derek pitepangan Pak. Anu nggih. Kula rencangipun waluya. Wis. Lah ngopo? Bojo. Bojo kira ya ngancani to Mbak. Oh iya. Pak kula nggih nepangke Pak. Kula nepuke mumpung gilingan isih buka. Nggih Pak. Kula waluya Pak undang-undangane Rudi. Nggih. Lah kok apik koyo Rudi iki lho. Kurur tur gedhi. Apane? Lah niki sing pun ngerti. Nggih. Yeah. Gas pundi kersane kula kenging. Nggih ngaten, Pak. Nggih. Nyuwun pangapunten gandheng panjenengan sampun purna anggenipun ngasta pusarane ngadil nggih jejeg wonten ing padukuhan Klampok. Mila panjenengan kedah samangke menika kula pinangka kawula panjenengan masyarakat ta warga ing Klampok panjenengan Dukuh badhe madal nyuwun pamit kula ingkang samangke cara-carane nggondeli lho iya. Oh, iya iya sampean nggondeli kiwa tegese iki tembunge ora kok nggondeli ngono kuwi terus ke Pak Margono dalam des pundi Pak Waluyo mboten saboso kalih kula mboten saboso iki soalane iki rakyat kok nggih Pak mboten saboso kula niku rayap anu rakyat nggih rakyat jenengan kok badhe kandelan gini pun ngasto PDKH apa PDK? Pak Dukuh yeah. Pak Dukuh kenapa penjenengan tegelan tego nilar kula Pak Dukuh Pak Margono Pak Margono semanten ugi kula Bapak saat tahunipun panjenengan kula wentah wonten Klampok mriki mboten wonten cinceripun rausipun kula menika ayem sanget kungan panjenengan. Lah kok ngerti-ngerti kok mak bedunduk. Tegese iki wis arep purna ngono lho piye? Sesambetan sampun dumugi wancinipun panjenengan kedah kono. Ora sang ngati kok ngono kuwi biasa. Mila Pak Dukuh, kula pinangka warga. Ternyata sing menaku lho. Kula jetrut. Kene le nangis kene. Nanti kene malah ngurukupi aku nyengkemi sapa kuwi Pak Dukuh saestu iya saestu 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 iki ora dipedhot
biasa. Kulo pinangka warga ngaturake kenging panuwun ing tanpa pepindhan. Aduh. Wis. Awen menapa kulo kok. Tanganmu iki ngopo? Tanganmu iki ngopo? Ngawur ora. Apa to? Lu ngrangkul yo ngrangkul ora kru. Aku ki merem dadi ora ngerti mbok demok apa. Kulo ngaturake kenging panuwun Pak Duko dene omnyan sampun momong kula ngladosi kula nglayani kula pinangka warga ing klampok ngantos 3 THN 34 taun. Nggih leser anu leres. Menawi dipunetan cak tamunipun 3 taun langkung menika panjenengan anggenipun nampi punjungan sampun pinten. Saya kuru. Mugi-mugi sak sampunipun kendel anggenipun dados dukuh panjenengan lenggang-lenggang. Mboten nampi punjungan saben dinten. Menawi cara kula Pak Dukuh menawi punjungan mawi dos mboten cah pondhar. Lah kok saged nek didahar kira 100. Nek ora nyumbang nak 50. Ora sah didahar kok nek nyumbang duse digowo dibuat. Selak mambu. Nggih nggih nggih. Nek kula nampa punjungan niku petanganipun mangan lutung ngulu karo ngetung, Mbak. Oh, ngetung. Benten kalih kula nek mara daya niku kula niku tetep donga. Donga pripun? Donga ki nek bedudung gak lunga. Iya. Pak Dukuh, saestu kula pinangka warga ngaturaken agenging panuringing tanpa pepindhan. Panjenengan nilaraken bab ingkang sae bab ingkang murakabi. Amin. Angel pados dukuh kados panjenengan. Mongko wau para RT RW kawula sami caos bebingah. Caos sedaya inggih paring kethak-kethakan anu kenang-kenangan nggih. Nek wong bindeng ki muni kenang-kenangan ki kethak-kethakan ngono. Lah sampean ra bindeng kok ya. Nggih, mugi katampi menika saestu warga ikhlas lair terusing batos Pak Dukuh. Nggih, nggih, Mbah. Ning angsal siti jenengan nggih. Terus ngopo? Terus piye? Kula sampeyan ngambil sertifikat dipun. Keten Mbah. Nggih, Pak. Sampunipun kula tinimbalan mriki wonten panggung, kula nyuwun kungan kagem Mbah Waluyo. Nggih. Monggo mangke kula nyuwun jolat. Lah, ra tenan. Urung rampung bengok lho. Wis. Kula manut etanganipun manut. Wah, lah katon. Ilani Pak. Nggih, Pak Duko, nggih Pak Duko. Nyuwun anu ngersaken pinten larik Pak Duko. Lah kok nganggo boten mandek ngoten nggih Pak Dukuh. Sak larik iki selawe. Oh. Rong larik saged. Nggih cekap kalih mawon, Pak. Kinten-kinten monggo cekap pinten larik anggenipun ngasta monggo. Sandhak yarta mawon kula gadah 50, Mbak. Nggih namung kalih larik Pak Dukuh. Pak iki kok boten Pak Dukuh mangke nuwun sewu Pak Margono matur sembah nuwun kula pun timbali pinanggih kalih panjenengan saestu kaya dene kesiram banyu pitung windu mboten namung sumindu kaya rasane kok panjenengan pirsa menawi kula benjam menika arisan kalian pipil disiharke sisan nggih matur sembah nuwun menika namung gegujengan panjenengan supados anggenipun purna ngasta pusaraning adil pinangka dukuh wonten ing klampok pinaringan samangke sak purnanipun pinaringan kalih sing sambikala panjang yuswa sehat selalu rezekinipun lancar. Amin amin. Matur sembah nuwun Pak Dukuh nggih. Matur sembah nuwun nggih Pak. Nggih. Sak menika kemanan Pak katimbang mangke kesupen nggih. Pasen. Kakawon nggih. Matur sembah nuwun, Pak. Nggih. Matur nuwun, Pak. Lah kok piye ta? Heh. Katik dimplok. Timbangane dadi rebutan. Nggih, matur sembah nuwun, Pak. Mboten paduka saya namung kegujengan, Pak Duko nggih. Menika ikhlas, Pak Duko. Nggih, nggih, nggih. Disaki. Ikhlas mboten ikhlas, sing penting peparing. Nggih, monggo matur.
yang penting nompong ngono nek ngene iki Pak Margono nggih wah sip nggih duguh iki nek tulus yo ngeten lah kene nganti 34 taun aku dadi RT 2 minggu wis dilereni sampean 2 minggu wis jadi demo masalahnya jadi sepele Pak Ne apa? Korupsi beras oh berasnya dikorupsi apa saking nek ora kiri RT ini lho aku anggere entuk bantuan ngono sampean ku aja saru-saru to kok deleke dhisiki piye karepmu he agre entuk bantuan beras kok deleke dhisiki ngopo wonten ya wujudmu sing liwet kok lemu aneh kok aku ngujud-ujud gitu nah iki anu mbah mbah lo yo nggih niki saking anggota Linmas nyuwun kembang rawe kagem Pak mantan duko dari Linmas kelompok digawe versi seragenan. Mengke dipinangani. Iji. Ya mang heeh. Sampeyan menika menapa malih monggo. Ha iya nggih. Dari Pak Amin nyuwun setya tuhu didamel bawa ingkang nembang Dik Niken Sia lagu menika kagem paguyuban Pak Pandemen Dalang Yusuf mapan wonten pundi kemawon. Ya, salam guyub rukun matur sembah nuwun. Dari Mas Jalu Nugroho, salam-salam untuk teman-teman grup Karawitan Laras Gandoro Padukuan Legundi, Ngiri Mulyo, Mas Jalu, Mas Aji, Mas Cemplon dan kawan-kawan. Iki mengab titip salam niki. Nggih, matur nuwun. Para pandemen lewat streaming aturaken wijeng dalu sugeng wungon sarengan kalian Dalang Yusuf. Ugi konco-konco samanggih monggo sugeng mirsani dan Jakarta, Kronggan, Sleman dan lain sebagainya Jogja monggo mirsani. Nggih, wonten menut ugi sami mirsani sugeng dalu stay kemawon. Wonten Lipar monggo neng angkringan. Niki. Iki piwiti, piwiti, ha? Apa angkringan? Angkringane jenengan wah ya pancen kulino angkringan. Lah kene nggone sampean ya buka angkringan. Antene kok ngangkring nggone tangga. Bedane apa? Beda. Tangga iki. Lah saya wak monggo. Oh, ditimbali. Wonten dawuh. Sekedhik mboten kula kok. Oh, nggih. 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 Ngaten menika langkung sae. Nggih. Pripun? Namung sithik mboten langkung sinten-sinten langsung jenengan mawon. Nggih menika langkung sae. Ketoke ra ngono kowe mau. Ora mboten langkung sinten-sinten ngono. Aku krungu kata-kata kagem kanca-kanca yoga ngono kok. Lha kok tulisane cilik-cilik nyusuk-nyusuk. Iki kene ya nek namolo kok, Mbah. Heeh. Sik nek gur tulisan cilik wae ditolong nganggo iki. Oh la iya, la kene kesamane ya kacamata. Aku ki duwe kacamata. Oh iya. Gede Pak Ne. Waduh. Sawangen aku Pak Ne. Waduh. Wah, kalungmu gede banget. Sik, Mbah. Tak kacamatane karo mripate kok gedhe meneh. Aku iki ki kacamata plus. Oh, plus. Aku turu karo bojoku rek iki saya gedhe opo-opo. Bojoku kelakepan aku mlayu lho. Lho kok lha opo kaya arep diuntal boyo. Iki ya rugi. Lah mbok coba tak deloke. Nyoh. Wong nganggo ora saya gedhe tenan kok opo-opo. Lah mbok ngono. Ya ora. Lho. Lah kok semono? Lah yo nek jempolku ki semene iki kan biyen. Tiaku. Iki wis tau gawe rugi bojoku lho. Iki nang nonton apa-apa saya gedhe nang pasar ki teri. Iki dinyang siji 20.000 nang ndarane bandeng. Ayo. Bareng tinggo meneh bojoku ora percaya nek saya gedhe ya nyanggonen turu karo aku ku mlayu. Ono ula, ono ula. Padahal tanganku meh tak tekuk ngene iki ndarane ula. Wae. Jare sampean tau mresake, Mbah. Hah? Jare sampean tau mresake. Ora wis ora mresake. Tenan, Ding. Oh, tau mresake. Lha nek curhat karo aku dhisik mresake. Mboten mung mresake ning nggih tekan operasi. Amit sewu sakniki rak demes niki to. Ketok. Nah. Oh iya. Ora ketok demes to. Lah dhisik le crito karo aku ki ngene. Pripun? Wah, aku cilaka. Lah piye, Mbah? Aku nang mara nang nggon dokter to. Wingi tak mresake doktere kaget. Lha pripun? Ah meng gedene meng sak mene.
aku ya muni karo dokter ini kemen nembe abuh Pak. Lah kene ngopo ta Pak ne? Ora kuwi, aku biyen iki gedusur numpak montor. Oh. Iki suwek. Ngono-ngono kuwi. Lah iki suwek. Terus? Lah mbokku iki bapakku iki tak bar nganggo apa? Lah ndelalah nganti kene wong supit. Heeh. Nah, turane supit iki nggo nambal iki. Ora. Dadi iki tambalan supit. Kuwi. Omlo anggur kerti wong wedok ki rambeku. Mula bentukane aku selingan wong wedok wis marep rono ki lambeku ya umir-umir kena ora. Aja sembrono lho. Dokter ki jitu tenan lho. Operasi apa-apa ya tijab tenan lho. Lho, omong sapa? Wis omong aku. Wis tak baleni to bola-bali operasi cok klera-kleru ya tuman kok. Lho lah. Kleru piye to, Pak? Lah kepiye wong operasi tangane wong lanang ki lho? Heeh. Kleru tangan wedok. Neng bener. Heeh. Kepiye kuwi? Ya tangane wong lanang, kleru tangan wedok. Iya. Mongko tangan iki kiwa kabeh. Lho. Dadi tangan kleru kiwa kabeh. Lah nek wong mangan ki ra kudune dilebokke kene iki. Heeh. Nek lumrahe. Gandeng kiwa. Heeh. Kepiye gandeng kiwa piye? Lho panganan iki diguwangi ngono. Sampai gunung, sampai gunung. Oke, okay. Ano yang request anu ki, pada suin. Sugeng dalu Mas Yusuf kulo busuri rezeki saking Temanggung. Penggemar setia pada nyuwun lagu Bung Karno Putra Fajar. Oh, ibu ti, oke. Okay. Ya mah, onone. Salam budaya, lestari budayaku. Kulo saking tokoh masyarakat ngaturakan minan aidin wal faidin. Mohon maaf lahir dan batin. Kulo ngaturakan sugeng dalu Mbah Waluyo kalian busuhin. Yo, sugeng dalu. Samangke kasuwun penyampun Bapak Margono. Katuran minggah panggung ulah pun mau iki to kon ngono minggah aku nek mbuwar nek ndak pindho le munggah. Iya, ya iki ning sing digersake prahmen pamitan kalian warga. Mau gak wis to Mbah? Sampeyan sampun. Mangke saweran tanggung jawabipun Pak Margono. Oh, nggih sampun. Ya. Sampun, nggih matur sampun nuwun Pak Margono. Lajeng sik mriki kersane maca sik niki menembe diparingke wau. Ya. Nyuwun lelagon gubuk asmara. Yo ya. Ngekatur kagem, iki wis katur kanggo kagem. Pak Dukuh Margono awet sampun purna tugas anggenipun ngasto dukuh kelampok. Iya. Mugi tansah pinaringan panjang yuswa kawilujengan saha kasarasan saking trah nyawiji. Oh, matur. Kanthi isih nyawiji. Kanthi cihna tresna rasa dumum kalih 100.000 rupiah tenane ingkang dumugi mriki nembe 100 isik dewa utang 100 ngono dadi ngono utang tulisane ngono kok ya Mbah ya ya guyon-guyon iya iya nek tenan ya alhamdulillah nggih ya iki ya ono neh kok Mbah sugeng dalu Mbak Cange nyuwun saking panitia nyuwun sedeman gubuk asmara kalian kembang rawe kalian Mbah Waluyo Mang Dawuh Jula Juli. Oh nggih. Matur sembah nuwun mangke sawaranipun kepanggih wontening bitikan kalih Pak Blendo. Oh ya. Oh nggih. Diaturke mbaka siji sik, Pak. Lah iki nek bareng ora iso dirungokke. Lah. Pak iya ya. Logikaku kok ya ora ketem ya ngono ya. Tapi gampang iki gampang. Iya. Saben bengi ngapusi luwah tolong sasi pisan ora mesti nyawang go ini kompak sampe dino pentas kan ora kompak. Nah iya. Iya. Yen memajang among karo jano ora kuning. Dolanane
cah cilik saiki beda karo aku biyen. Klip-klip ya Pak Nyo. Klip ono bualon semono gedhe. Jaman saiki njen macem-macem. Nek jamane cilikane sampean biyen ngono. Ora usah do mukir sing sak umurku iki dolanane guru usuk lemah nek ora ya lemah diunduk-undukke kayak disikut jelek ya. Tiga Pak ke kok. Tiga ngopo? Tinggal ngapa ini mah? Lemahnya diunduk-unduk kayak gunungnya terus disikut jelek kayak lego kayak anu yang ngunduk ini ngapa? Duyui kayak gue tadi lemper-lemper duyui? Pampok nganggo banyu kok nganggo gue weh zaman bian banyu larang kok lo jenis orang jenis apa? Tulung bantal ke mbak wis didelik ke kok malah tau badar ke ayo ini kita aku ngapa tanggul iku ya nyoh ini digara nasi ngikutih ini kok kelenteng krok tuh ini ini kelentengnya mis mojok kabeh sih nah diganti bedotan jok montor isin deh ini dok ademen nih tapi pun nah ini kan adem tuh ya nuk aku piye kok iso nek sampean dong nek adem lho ngerti to sindane anggere kademen ngene iki wong wedok wis dakap kok sebabe lha mbok pusate panas sing kene iki nek wong lanang kademen mesti pusate nek ngono kuwi Pak heeh pusate panas iki dhewe-dhewe nek wong wedok ki nang kene nek wong lanang nang kene mulo nggo namu kuwi nek dingger ngiceret mesti umuk pirang derajat mbah Pacita Serawi tuku ora adonan. Hah? Are tuku ora? Aku mung nawani. Iya. Iya. Mana sudan? Udan panas. Heling-heling. Capeng gunung. Yeah. Jelajah ini Pak Margono nika namung parikan kemawon, mboten teges. Manggih menawi wae sing pecik sing pecik ya dipetik sing ala ya sing kirana yeah. Mas Banun ingkang sawetawis sampun badhe keparang Sekar Gundur dari Agung Sekar Gundur nek pun do ngantuk nggih jenengan do Gundur Bu mboten apa-apa iya nah wae kudu runtut iki Mbah ukarane kudu anyar iya oke Cengker Gading Dasari setekan natian tekan saben uwong nguntir lancir kuning mongko isih prawan natian prawan saben uwong nguntir ngesir Banggi bangun ya ngono kuwi kabeh lak ming guyonane ya tuku kathok ning Wonosari warga Klampok sugih rejeki Yeah.
wong wis diput jom kono kene bangebo ning jam 5 sore Pak Margono mumet buto abot menela sing dadi RT kudu manut apa jare dawuhe dukuwe kudu iso nentrem ke lingkungane monggo RT rung karuan piro bayarane matur nuwun Pak Margono ingkang sampun kepareng ngemong para kawula piyayine menang atur yo prasaja tur yo jujur ora Pancen Pak Margono ki piyai sing luar biasa. Nah, yeah. Pokoke sing asmane pokoke anggere nganggo oh keri dhewe iki. Iki mau urung lho, urung termasuk sanjungan lho. Lah wis diringi saiki garingan. Garingan. Kula ndongaaken dhateng Pak Margono mugi pinaringan panjang ayo spo tansah sinuyutan dening para warga mongko Pak Margono piyayi sing sembodo. Ah, tenan kok Pak Ne. Lah iya percaya nak aku beda karo sampean. Lah ngopo? Sembodo pi mulo. Lah aku tuh sembodo kok. Lah sapa? Walu yo. Sembodo ki maksud e ki yo konsisten ku. Iya, pokoke ingin sama nggih menika katur wonten ngasanipun Bapak Margono sedaya menika ngaturaken genging panuwun mugi panjang dosa kalih sing sami kala. Tesih kirang nggih Pak Margono niki. Napa? Tesih kirang jare. Ha, sing kirang. Siji meneh. Iya. Lah iya. Wonten ing talu menika rawuhipun para kanca sinar tanan para lawarga sedaya paring lak pandonga. Ya, siji meneh. Kotak nehi saweran iki. Apa iki karek rong ler kok gak? Ora lho, cek utuh kok lho iki lho. Ane bojo kula niku pun mboten entuk ngerokok e. Lho, ning ora apa-apa Mbah iki ya engko duwe-duwen kok iso ta ijolke bumbon iki. Iki lagi kelong 15 kok, Mas. Mboten lah nek rokok niku sine pinten? 16. Kula kada siji. Gah, wis ora arep nganu malah gur kon guwang kempes aku ora. Ora ngono nyatane ngomah ning apa-apa ya kok lumpuh. Wah, gayane. Bungkus rokok warna tak gua rae entuk jare rokok go mule. Kuwi gayane ngono kuwi anger poso wae udut mendruki tegesan. Poso sesasi sampean ngopo mangan apa ayo ngono. Lho, aku ki nutuk sesasi kuat. Lho, kuat ora mangan sego. Lah awane dibantu Supermi lho masalahe dadi. Ora ayo poso tenan ngawer, anu ngawur wong ora. Ha ya. Dintekke, Mbah. Oke. Yeh menika namung gegojengan kemawon Pak Margono nyuwun pangapunten. Mumpun di ngapura. RT, pokoke pun wong kene iki ya ana dukuh, ana RT, ana sing dadi guru, ana sing dadi sopir or Pak Kiai, ana os pokoke kabeh wonten kelompok mriki ngene sing rawuh ki ana sing jilbaban, ana sing putih, ana sing abang, ana sing kuning. Nah, iki dilalah ana sing agem jilbab warnane. Kae ibu ngagem jilbab warna kuning. Piyayine saben dina kudu eling marang Gusti Allah kang tansah paparing atine kudu sabar ora kena muring-muring. Sing putih. Ana meneh jilbab kok warnane putih, kae busana muslim jare perlambang suci. Nek aurat yakin bisa ra tertutup rapi penampilan anggon disawang katon alami. Ana sing coklat. Coklat. Ana meneh jilbab warnane coklat, aseng agem jilbab aku yakin rajin salat. Piyayine meneng ora seneng berkhianat, rejekine lancar mongko uripe kebak nikmat. Anu Mbah, Mbah. Putrane Pak Margono nganggo jilbab krem. Ana meneh kok jilbab krem. Ah,
reti aku. Nek lewat derek langkung utawa nganggo dehem. Nganggo kaos utawa nganggo hem. Nek ketok banter sepedane kudu direm. Saiki Pak Margono duwe putu 5. Pak Margono putune oke. 5. Lah 5 ki oke lho. Ya 5 ya mau ngono. Oh iya. Legena. Pak Margono putune 5 tak dongake putune kabeh dadi bocah utama. Iso ngarumke asmane lak wong tuwa migunane tumraping bangsa uga agama. Pak Margono bojone siji. Gek tur meneh ayu. Telu paitan napa napa leres tiga Pak Margono Mbah Waluyo e kalah Mbah Waluyo ming ping pindho lah aku ping pindho we kacek kok bisa awake dhewe ngobatke kon nggih nggih panyunane akeh banget iya matian wae
sakar bisa. Matur. Matur nuwun Pak Duko sampun pun pinangani. Sesi deman nggih, sesi deman gubuk asmara, Mbah. Monggo. Ya. Sinten ingkang badhe minangkani? Ki mau sing di ya ora ana sing disuwun. Mau ana Mbak Via. Ya, lagi wae bar mari flune. Heeh. Dicoba ben karo nggo ngulinake awak. Ya. Disepati kanca-kanca ben jumeneng menyane Mbak Via. Ya. Nduk. Nggih, sugeng dalu Mas Dalang, wisuin ya. Bawa luya sing iki kok seragame beda dhewe ta warnane? Iki padha ya jane iki. Luntur iki mau iki kudanan nang dalan. Oh iya iya iya. Ngaturke kula nuwun sik karo ngersane para warga masyarakat. Kelompok. Oh nggih, ngaturaken kula nuwun kagem sedaya para warga kelompok nggih Mas. Kelompok nggih, kelompok Giri Purwosari. Kelompok Giri Purwo. Giri Purwo. Purwosari Gunung Kidul. Kota sing Gunung Kidul nggih mriki. Lah iya, wilayah Gunung Kidul. Oh, lha nggih. Gunung Kidul kaya Yogyakarta Adiningrat Indonesia. Nggih, mugi-mugi sedaya warga mriki pinaringan sehat, bagas waras, lancar rezeki, panene kathah. Ya amin. Pandungane. Berkah nggih. Ya. Ya ki mau pamundutane gubuk asmara. Oh. Di seragam kewa, ayo bintang tamu ku ayo. Ya, kon mumbul pokoknya. Ora ya. Iya. Ya, monggo.
bintang bintang tamu Gubuk Asmoro. Ngene iki nembe mari nggih Mas, iki rati anu. Wingi pijet ah kaya raja-raja. Iki pun pijet. Lho, mosok pijet bareng? Ora maksudku iki ya ora aku ya iki wis suwe ra pijet iki. Oh. Aku iki pengen golek tukang pijet sing pijetane kepenak. Oh. Tur regane murah. Oh, sing pingi kae penak tenan. Apa iya? Mau mantep kok e. Oh iya. Murah yo an. Piye yeah. Gelem? Gelem. Ya sesuk. Kowe nek gelem pijet antep alus. Endi? Pundi? PU. Wah nek iya setos tak kandhani mang betul tri kok nek kon ngantor DPU niku ya bener alus tur antep mbok sampean rono wis mulane aku iki takon oh ponate to iya mulane rono anak kepengen alus yo Gubuk Asmoro Gubuk Asmoro yo
Ya. Wis dikancani karo anakmu wedok, Mbak. Nggih. Mbak Via iki mau wis kepareng ngaturke gubuk asmara. Ya. Iki sesi deman ben dipinangkane karo ha iki perangkap tokoh masyarakat uga. Oh nggih. Ben sindenke kuwi ora meh nuwun sewu ora dari kalangan teman-teman semua aja tapi tokoh masyarakat yo ono. Sing niki. Heeh. Kuwi sik sinten to? RT-ne niku lho, Mbak. Bu RT. Ya, RT. RT kok yo malah nyinden. Ya ora apa-apa kareng RT. Nek nek dadi RT malah sibuk tenan lho. Lah iya. Ora apa. Nek liyane iki RT ki rak rukun tetangga. Heeh. Nek karo aku ki mbiyen RT ki ra tau tenang masalah ya. Lah kok ra tau tenang pripun to? Enek apa-apa permasalahan dunjalke nang RT ngono to? Lho, RT itu aja nyepelake RT itu ujung tombak pemerintahan yang paling depan karena langsung berhubungan dengan masyarakat. Woi, lha kok sampean RT? Kok sampean pengalaman? Ono wong negor kayu dukayune dilapori RT. Ono wong loro sing kira-kira anu RT. Ono wong padu. Ono wong padu RT. Ono wong RT. Ngapa kuwi? Ane wong celat, anu ora iso omong RT kok enggak. Ame celat ya kurang dhewe-dhewe kok padha mengko jumeneng Mbak Yoga. Heeh, Mbak Yoga. Sepati kanca-kanca. Mangga, mangga. Mbak Yoga. Pindah ajeng. Pun kerasan lek dados RT. Di kerasan-kerasan ke. Oh iya, syukur pokoke. Sapa ngerti dadi RT ke sesuk dadi RD. Ya kok RD. RT iki ya terus RT iki singkatan rukun tangga. Terus dadi rukun warga. Lek sampeyan apa? Rukun desa dadi lurah ora ana rukun tangga. Ora sida, ora sida ora apa-apa. Iya. Minangkane anu, Mbak. Kembang rawe. Ya. Oh, kembang rawe napa sih sedeman? Kembang rawe sak gelemku ngapa ta? Lah mau sedeman jare. Karo RT kan nek aku ya. Balik. Iya. Iki kuasane kono dadi umpamane kowe iki sestugel ge sedeman sestugel kembang rawe iku ora apa-apa. Oh lagu ditugel-tugel. Jenenge Medre kok ya kuwi ya, Mbak. Medle. Medle manut udele dhewe kowe. Ini medle iki ya kowe. Iya. Nek medle iki kurang munggah. Lah nek mengsle? Mengsle iki yo menggo. Monggo. Angga, Mas, maja bukai. Yeah!
wonten dawuh. Wonten informasi atau ada sasmito tempa wartos menika kaparingaken dumateng kula pengumuman atur pirsa nyuwun kawigatosan. Info saking panitia Bapak Agus wonten ingkang kecalan kunci kontak sepeda motor Shogun sinten ingkang manggihaken kasuwun menika nyaosaken wonten bagian sinden supados mangke saged menghubungi langkung gampil. Pisan malih sinten ingkang manggihaken kunci sepeda motor Shogun monggo mangke pun paringaken mriki supados piyayinipun ingkang kagungan saged mendhet kanthi gampil. Matur sembah nuwun. Kunci sepeda motor Shogun. Sembah. Kuwi diteliti. Engko gak karo sing kagungan mung diklambeki. Ya mecine wis bledeg-bledeg ra ono matur. Nggih, monggo matur sembah nuwun mugi-mugi enggal pinanggi. Amin amin. Ya. Ki mau ono saweran sing di lebokke metu mburi, Mbah. Nggih. Mburi ngene iki lho maksud e iki. Brojol jenenge. Dilebokke metu mburi. Sing dikersake podang kuning. Ya. Nggih. Ben iki colong-colong wae ora urut ora apa-apa. Mboten apa-apa. Tak gedheke putumu ya, Mbah ya. Nggih, monggo. Ayo Mbak Anggi. Mbak Anggi, ayo kene nduk putuku cah ayo. Iya. Nduk rada maju. Iya, Sugeng Dalu. Iya, Nduk, Ayu. Iya, Sugeng Dalu, Nduk. Putuku biyen isih cilik. Saiki? Saiki wis enak nek mbumboni jangan, dadi wis. Utuh wae, aku ngerti jalan pikirmu. Apa iso jangan putumu iki? Iso jangan apa? Jangan tanya ini. Iki jangan apa-apa iso. Tenane. Jangan tahu. Bisa ta? Ya iso empuk nek jangan tahu iki to. Ripen to. Ora kapan-kapan tak ngerasake ya. Wah, enak aku kowe. Jangan ke. Oh, jangan tahu iki mau lho. Iya. Iya. Jangan tempe ya arep aku. Iya. Tempe bosok. Hah? Omong nek tempe bosok ayo. Aku kesenengane Mbak Waluyo nduk. Wih, ta Bu. Wah, arep bocok kena yo tuki yang wingi ana wong nang pasar. Itu to anu titip tempe bosok nggo jangan godhong tela iso lemes. Manis sang lemes ke ya Mbak arep bosok. Iya, minangkani pamundutan Mbak Anggi. Nggih. Podang kuning. Ya. Di langgam ke sike ya langsung ke wae ya mak ya langsung ke wae ya cekat kancane ceket dulure gelis kancane cepet ya nah ya monggo Mbak Anggi ya esok awane ngomah wis I'm not afraid.
sampun. Ya, Mbah, walu ya. Dalem. Iki balik belok, ayo balik belok. Untuk kamar perampung ngono Pak. Oh, kan aku ngerti nek arep balik belok, Pak. Nah, iya, diselingi pelak ya, Nduk, ya. Ya. Sopo sing kon jumeneng, Mbak? Niken sia kon jumeneng. Ya. Ayo kanca-kanca. Sepati kanca-kanca. Jeruk kebarut, aduh. Apa? Kok jeruk kebarut? Jeruk garut. Jeruk esopo sing kebarut. Salah bang, jeruk garut. Sosok menggiring opini yang enggak bagus to. Jerut garuk. Oh ya karo kowe yo saya. Lano iki nek nang lagu iki cok didengerkan. Lah wong lagune wong saiki karo iya nang beda yo. Krungu yo jeruk kebarut aduh men. Deni lho Mbak ngeri men. Ndah tatune ya. Nah, aku nite jeruk. Iya, Mbak nih kan. Nggih. Nembang stasiun tugu wae ya. Oh iya. Setia tugune mengko nek gara-gara wae. Setia tugu. Hah? Apa iki, Mbak? Stasiun tugu. Stasiun tugu. Stasiun tugu. Kula enten pesenan tak wocokne ya. Apa? Ora apa-apa. Tak wacane ora tak wocokne. Was. Tak macane rin. Oh iya. Iya diwaca. Nggih menika wonten pamuritan saking dene Pak Samta Bayan Soko Mertelu Gedangsari. Oh nggih. Nggih menika sing dikersake Sesideman. Oh ya sama-sama yang ini tadi. Salam sehat, salam kenal Mas Yusuf. Nggih. Niki penggemare Mas Yusuf saking Gedangsari nggih. Oh nggih Pak anu sinten? Pak Samto ketua paguyuban Dukuh Sekep Kapanewon Gedangsari. Oh lah koyoke awake dhewe sesuk ditimbali neng Gedangsari. Nggih, wonten jan. Kayake ora karo Mbah Waloyo, dadi ya sori e. Berarti Mbah Waloyo ora melu. Bo, aku ya ora. Nyun ngapunten, mbok ya cok dijak niki nek ora dijak ngawekani lho. Wah, anggere kanca-kanca do babar wayangan iki dhek niku bandar rotok. Malahane kok ya nek sesuk ora aku. Lah opo? Aku arep ndroger nang ngarep. Omong dhewe-dhewe rezekine akhire ming nang Gedangsari aku ning Gedang Raja malahane. Ya. Iki napa riye? Stasiun Tugu sih. Stasiun Tugu. Ya. Wis kadung dibalik pelok. Ya. Kula manuk mawon. Mangga di seragenke, Mas. Ya. Yeah.
kurang banter ora? Boten. Oh ya, nek arep banter engko nek wis arep rampung wae. Nek isih pertama awal-awal ngene iki ya dinikmati sik. Ya alon-alon tempone. Ditelateni. Nah, ya ditelateni leren sik saudutan ngono. Iya. Bu, memperpanjang waktu. Memperpanjang durasi. Iya. Durasi lagu ya, Mak. Heeh, iya. Ya. Siap meleh nggih. Stasiun Tuhan. Aja lenggah sih Mbak Nian. Nggih. Ayo Mbah Maloyo karo Busuin ngadeg iki lagu penutup. Ya, gojek muno kena ning ya sithik edang sithik telo. Apa? Piye Mbah? Sithik edang kripik edang kripik telo. Ora ya. Sithik edang sithik kripik. Iya. Heeh. Ayo sinden-sinden padha ngadeg kabeh yo. Lewung. Ya. Ngadeg kabeh sing anak-anak sinden ngadeg kabeh. Sinten sing ora melu ning ya kon ngadeg apa? Iya. Ya gane mboten ngadeg. Kondes. Jejer-jejer sing apik, jejer sing apik, jejer sing apik. Disiapke to Pakne, sampean ki piye to? Alon-alon lho. Sap. Mbak Yanti. Nah. Halo. Rodo-rodo rene ku nek do. Rene. Kesikut. Nah, rodo-rodo nyebar. Ya rodo nyebar. Ya jejer-jejer. Siapke mawon to? Nganggo basa Jawa ya. Nggih, Mbak. Siaga kiyo. Napa niku? Siap gerak. Nggih, jejer. Ya. Kira apa judi? Hah? Apa wi? Sikil kiwa maju siti. Iya. Ngentuti. Apa, Mbak? Apa, Mbak? Sing tengen nututi. Apa ngentuti kan? Oh. Rindu do. Hah? Apa nih? Mburi kudu padha kencenge. Ngarep, ngarep. Padha. Rep dudo. Ngarep adu dodo.
ngarep kudu padha. Kudu padha kok angel ki. Lah kepiye carane kepiye? Ya dipasti luruske, diluruske, Mbah. Iki ndak sing luruske, Mbah. Lah genter. Pas ayo, Mbah ayo lho, Mbah ayo. Iki gandeng eneng sing ora padha ndak tak ngepras iki. Wah. Takole. Nah ayo. Bahaya. Ora wis kaya mbuyon wae rasa do serius ngono kuwi. Lagune apa Mbok Cange? Lewung an Mbah. Lewung, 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 lewung. Leser anu leres. Barang lewung duse metu. Nasi dus. Ya ayo di cadelke sithik. Ya. Aduh. Sing cilik maju. Aku kiper wae. Ora. Sing maju cedak sopir nek mburi ndak mabu bensin. Iya. Ya wis jejer ya, aman kok gendul. Ayo. Lewung. Lewung apa, Bang? Ya. Lewung, lewung. Ha ha ha. Wah krunguku. Apa? Krunguku. Mo biji biji. Biji ngono ya menile. Menitrane biji trane dorane bijine. Ora ning bijine. Ah sengara enek nek kowe. Ya. Ayo. Sabto. Thank you.
arep rampung kudu banter. Ya. Aku ngopo, Mbah? Marem, ha? Aku seneng nang mburi kene iki. Lah ngopo, Mbah? Ngerti obahe gardan-gardan. Padake truk kok gardan. Bemper. Bemper. Ya. Ya. Ana beberapa sing dereng dipunaturaken Mbah Walaya. Nggih. Mengke diatur kelek goro-goro. Nggih, terus. Kripik gedhang, kripik telo, sithik jang padha rata. Nggih. Nah, gocek iki nek sithik ya kurang fresh, nek kokian ya juarai. Ya, ya Mak ya. Nggih. Mau kula tak neruske lakon, kek jenengan mang neruske lakon gesange jenengan iki. Nggih, pokoke ngeten, Mbok Cangik, pokoke tuku dawet sendole pati antung pamit bengi iki. Jenengan mentah rasane ora lagi sekarang berpisah, kapan-kapan kita berjumpa lagi. Pak Margono matur sembah nuwun, ingkang lajengaken mugi kalih sing sampe kalas pirudo sinuyutan dening para warga. Amin. Matur sembah nuwun, matur sembah nuwun. Semoga kalajengaken. Nggih, matur nuwun. Ya, ayo Mak teruske. Heeh. Kirim Fatihah sik ya kanggo para pepundhen dalang. Ya. Khususon ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wa ilaruhi Kisana Nugroho wa ilaruhi Porpu dan dalang sakno swantor Al-Fatihah. Ya. Amin matur sembah nuwun. Ya, ayo sepan jobo. Saya mah.